Sika maju dina. Doyo prawi
Ku nyawang potomu rasa
Sinanggit kadang-kadang abdi dalam pangrawit marati budaya babar kuling gending tulak sengkolo murwakani beksan kabisanan beksanipun ingkang mengkugati penjalipun Bopo Suyadi ing mangke kadherekaken poro-poro pini sepuh sesepuh poro tam ingkang minangka panglaring ugi panglaras pramila semoga katur panjenenganipun Bapa Suyadi mbok pilih wis purna anggen nyuwun donga pangestu para pinisepuh sesepuh para tamu kasuwun dedel mengser saking sasana Palenggan tumuju wonten ing sasana langen budaya wis ketinggal satoto wilangan jangkep kadang aduh, kota sayang
Bali Idul Mas. Semita saya aduh masih sing tak sayang rawerang tas malam malam putung ya yo Toto pelajeng akan undang anak kadang karo kancane tenulo raja emang selamat genis sak solai ora butuh kodang ilak bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sipu supaya slamet rahayu. Aku seneng lak sepedane sayang sithik berakone bolong aku seneng marang jogete sayang sithik duwe ewo takutane bocah ayu ayuk landing go ganjel pawon godong gedang separo wae pengen nyanding ora kelakon trimo nyawang kok kene wae Mbah Bayan sepuh saking Barong kecelegaipun. Oh. Ye. Katon wibowo moga katur poro bini sepo sesepo poro tamu
ingkang sampun aminawala karo tutondo bangsa lumantar kadang pramula dibeksa monggo. Monggo kula dherekaken dedhe miyajaken sasana palenggan tumuju wonten sasana langen budaya. Awit sampun rinengga kadang widawati Larasati, kadang widawati kapetang wonten wolu. Nika kaimbuh pesinden kondang saindenging Nuswantara Adhika dadosipun sanga. Kasepuan jadipun Ibu Semi. Mereka kami nanti pakurmatan kadang sepuh jadipun Mbah Bayan sepuh saking Baron, jadipun Mbah Bayan Wasiman. Kawis toro wilangan jangkep kadang sedo bukti teman tene kirap tipe bayang kari binaro kang pradonggo terusa katon wiwowo katone dipeni nyamping kang sedo mukti temantene kirap tipe bayang kari sido bukti teman tene kiram sungkem ring ebu para dewi pinarung kang pradu onggo kero nyane katon wi wowo. Toto kawalik Surabaya datang.
ngono e yo ngono kayu landing kanjeng kawon kadang gedhe piye penake penake kaya kaya ngene ngalor bali ngidul saiki awor sesuk ra kumpul jare rujak dekat campur balam sinten numpak beca bayar setali kula boten numpak trimo mbo cengguri sinten badhe banjing kula kayo meri bareng melu medhun yo arep urip kok golek laki-laki ya reji arep urip wis sinanggit kadang-kadang abdi dalam mangrawit marati budaya bapak guling gending gondo mastuti kepareng lajengaken beksan pakurmatan beksanipun para tamu setunggal bapak sajuga Mas Yono legae kene ae kaya ngopo kenggawe loro piyo monggo kadang widho ati larasati kasepuan daripun Ibu Semi moga katur dumateng janipun para tamu. Inggih sampun nampi nawala karo tutondo beksa. Lumantar kadang pramuladi beksa monggo. Setyo. Monggo klodheraken dhewe-dhewe piyajake sasana palenggan. Karo kanca. Tumuju wonten sasana langan kridha matoyo. Terima kasih.
sepisan maling ngambali atur katur dumateng jadipun para tamu ingkang rumah sinambi sampur pakurmatan lumantar kadang pramula dipeksa monggo. Kenceng rawuh sedulur saking Geneng Mas Parno jurakane mebel ugi kadang sepuh jaripun Mbah Benju Tresno saya kira setunggal saking sisi gitu wis katinggal satoto wilangan jam tekadan para di budaya kebareng doyo doyo kaki barang Toto
toto male angkleng kadang. Solorano durane tak tresnani mak omamu ado arep tak susul kok lali dalane salahe salahe yo salahe titirane yo kurang lagi dicampur gula koyok ini mak rasane wong tresno piye mak rene wengi mung katone moto iya mas ya yo ya yo ya saya tidak kono yo abang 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 godonge baru kene tak sayang kono tak sayang sing tak sayang amung sliramu ya yo asung aku yang boleh kabar tamu sedoyong atau raikan melujung lelenggan kali mirungkan derek mandu sahabat awis kontrolit tambahi tambahi neh sawani pun kadang-kadang marah di budaya mung tansah semoyo pancen aku durojo jalo apa ayake jenengane warna yo prasaja ingkang kepareng ngayahi bangsa dereng jangkep babile petangan ingkang bangsa menika wonten 6 Mbah Binju saking Geneng
Wiji bangsa candai pun katampen sengkolo kadang-kadang mardi budaya Tandang ini ngulon apa setiap
atimu ono opane tanpa aku piye rasane selamat sing rasane Gusti ngawur bali idul sepet sawone mentah tak empat teman wes ora betah sinore perima itu ing rumah nambi kartu tondo bekso monggo kebareng sampe kula tumuju wonten sasana langken grija suka panjenenganipun Mbah Lurah sepuh saking Slendro Bapak Santoso oke kadheraken panjenenganipun Bapak Kasidi Pramugari Bekso saking laladan Plumun Galeh monggo Pak Sutar sedaya ingkang kepareng nampi awal bekso mereka panitia sedaya sing lareh panitia kabeh tasih kepareng kirang kalih Mbah Gun saking Sigit Setunggal malih Pak Dekaliman saking Kelayapan Randurjo Jangkep kadang-kadang marah di budaya Pit mong lembehani Pandu putra prajurit noto Pandu omong Angin-angin di Milih
Titi Wanci Prayogi Irama Gongso Kawalik wonten Podhang Kuning Bukitan Kantun mangke Mbah Sarno MC Mbah Billy Bos Kepan Gak Sawa Tawis Tidak Beriku Mitranggon ku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi Yeah.